Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kulo. Kula dongaken mangke dugi dalem entuk dhuwit 8 juta. Kersane langkung semangat dalam ambali sepindah malih uluk salam kula nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah Allahumma inna na'udzubika min juhdil balai wal waba khasotan keluarga besar Bapak Hasanuddin Ibu Ita Dewi Kurniawati khasotan Korea Kali Prau Ulu Jami Pemalang kosotan balada Indonesia aminan sayulillahi lahumul fatiha. a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash mustaqim Surat al-lazina an'amta alaihim, Ghairil maghdubi alayhim Walabdandin Rabbih firli Wali walidayya walil mu'minina Amin Hadratil kiram Para alim, para ulama Para satid asatid Zainkan tansah Kaulah Hormati ninjih Inkan tansah Kaulah mulia akan Wabil ahos akhos dumateng akhin al-kiram al-ustad ramidi ingkang tansah kauloh hormati nuninjing kang kauloh cadong barokah ilmu ugi barokah doa nipun dumateng sedoyo para mbah kiai para bapak kiai para ustad ingkang buten wakit kauloh sebat asmo Karimipun pun buten ngirangi rasa takdim kula ingkang kauloh pundi-pundi ingkan kauloh to'atinu ninji ingkang tansah kauloh takzimi. Dumateng Sedoyo para Aparatur Pemerintah Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Ulu Jami. Panjeninganipun Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, ingkang tansah, kulo hormati nuning jengkang kaulah muliakan. Dumateng Sedoyo Poro Pengamban Pengambating Projo, para Penggawa Penggawaning Projo, Aparatur Pemerintah Desa Kali Wabil akhos panjenengani panjeninganipun Bapak Purwati Selaku kepala desa kali Prahu peserta perangkatnya Yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketul Kemre Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT Wonten telatah kali Prahu ingkang keluar mati nuning jingkang kaulah mulia agen Wabila sahibil walimah Panjeninganipun Bapak Hasanuddin saha ibu Ita Dewi Kurniawati sak keluargi ingkang mugi-mugi mawon tansah kaparingan keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah, dipun paringi rezeki ingkang murah ingkang barokah dipun paringi zuriat ingkang saleh lan salihah amin allahumma amin allahumma Amin, amin ya Rabbal Alamin. Wabil akhos dumatan pinangan khitan adik kula. Ananda Muhammad Abid Zakwan. Ingka alhamdulillah sampun tipun khitani. Kamu muki, muki mawan dados zuriyah ingkang solih. Dados zuriyah ingkang al-Qur'ani. Allahumma. Wabil akhos dumateng jamaah Tim tuturor asyik Mustofa mustafa saking telatah pekalongan kantan sah uloh hormati beten sepe dumateng rencang-rencang rakan remaja masjid musola napa dene pemuda ibnu IPPNU fatayat muslimin muslimat GP Ansor rekan banser tokoh agama tokoh pemuda tokoh bangunan tokoh segala-galanya sedaya masyarakat ingkang hadir wonten ing kali prau dalam bapak Hasanuddin ingkang tan saklo hormati badan sepet dumatang proklitik poro rewang tukang racang racang tukang iris iris jenang tukang patang tukang godok wedang satetek bengeke pedangan ingkang kaula banggakan hadirin hadirat maal muslimin wal muslimat rohimakumullah pertama dan yang paling utama marilah Ki panjatkan pucat dan puci syukur kehairat Allah Subhanahu Wa ta'abaqroran bi taulina Alhamillahirobbil awami dengan karing rahmat hidayah Soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingane nikmat iman nikmat islam nikmat sehat panjang yuswa Sehingga kita saged pinanggihan malih saged makempal wonten ing mriki majelis saged bermuacaah bil wujuh wonten ing dalemipun Bapak Hasanuddin sakeluargi karanten Bapak Hasanuddin Ibu Itas sakeluargi kakungan hajatan inggih pun menika pinanganten khitan adik kula Ananda Muhammad Abid Zakwan ingkang sampun dipun khitani kirang langkung setunggal wulan kapengker Alhamdulillah khitannya berlangsung kanti lancar lir ingkali saking sambi menopo Mugi-mugi adik kula Ananda Abid karena sampun dipun khitani dados lare ingkang soleh lare ingkang tambah dewasa lare ingkang miguna mungguing agama monosolan bongso amin Allahumma Sholawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammadin. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan. Kulo lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul. Ingka tuk syafaat. Fit dini, fit dunia, wal akhirah Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak ibu ingkan tansah Ka hormati Alhamdulillah bos mawar Bos Melati tendane digelar Ayuh ngaji diniati Insya Allah. Mula niku ana buddin ning tengah kota ana saleh warnanya merah Niki Bapak Hasanuddin kali ibu Ita mugi-mugi duwe anak sing singsholeh Shalehah Allahumma Bu kepanggih malih dua hari yang lalu wonten ing padek leres nge padek nopo padek padek wingi kali al munsidin hari ini kali asyikol mustafa alhamdulillah Pak Hasanuddin Ibu Ita semangat, Pinangantin Sunate semangat, hari ini begitu luar biasa, saya minta tepuk tangan dulu dong, buat Bapak Hasanuddin saat keluarga. sing tepuk tangan, utangi lunas kabeh. sing ngamene banter brutu <laughs> utangi akeh. Bar lockdown pirang-pirang nemen ya Bu. Ya muga-muga rejekine sing barokah Allahumma. Nembe salat Isya langsung tindak mriki nggih. Lomake Lha makene iki anak bocah wadon nganggo jilbab rok-rokan. Ning kok bocenge bocah lanang ngetapel-ngetapelan. Aku njur batin ki mangkat selawatan, mangkat pengajian kok malah pada pacaran. Tapi mbuh mangkat teng mriki, mbo mangkat teng pundi kalau ngertos. Lah saniki kula tanglet rumiyin, ana wong nganggo jilbab. Shalate ora ketinggalan, ngajine temenanan. Tapi kok seneng maksiat, seneng rasani wong kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah ngajine? Sing salah jil babak pas salah ngajine Sing salah wonge Jil wis bener ngajine ya wis bener tapi sing salah niku kena pokok akhlaki durung di jil maka dereng diwastani ngaji menawi dereng saged ngatur jiwon dandani ati Mula Bapak Hasanuddin Udin nyuwun jenengan Rauh wantam Meriki kasik Mergoe Kinggone ngaji kudu diatur wekdale Ning Masya Allah memang luar biasa sesuai kan Timoto Kabupaten Pemalang Ikhlas, jenengan Rawuhwanam Meriki ikhlas Gbungge ikhlas Gbungge. Mugi-mugi rawuh panjenan sedoyon dadosaken semangat solawat korona minggat Allahumma Sallu ala nabi Muhammad Sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa iha wa afiya Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Wa in ta'ud nikmatallahi la tuhsuha nek kon ngitung-itung nikmate Gusti Allah kados e mboten mula Allah maringi nikmat namanya nikmat mutlak ana nikmat mukayyad nikmat mukoyat, nikun nikmat sehat, nikmat rejeki, bisa kumpul keluarga, tatap muka, jenangan kondangan, dengan Pak Hasanuddin, Niki diwastani nikmat mukoyat. Bu, ibu, awake kekuru, ya tetap, alhamdulillah. Sing lemu, hontan, temriki. Rasa cung-acung aku, ya weruh Yang gendut, yang gemuk, yang lemu, jangan cilik hati. Kalau di dunia, di bumi ini jenengan beratnya 100 kg, maka teng planet Mars niku setara 38 kg. Datos yang gendut niku bukan karena lemu, cuma salah planet. <tipasian> Ngata niku ya tetap ngucap syukur alhamdulillah. Sedawane ana coronaku mikir oh ya yah jebule nang aku dadi mikir akeh gone zikir badane sehat iso kumpul karo keluarga meripate genep kalih alhamdulillah sinasa jenengan maskeran ya katon ayune walaupun mung kyip-kyip mripate Lah sedawa nih sedawane mriksani tiyang kok namung ngangge masker mung ketinggalan meripate ternyata me, mata kita begitu indah. Ana irenge ana putih e. Caca langger maaf mripate jenengan putih kabeh. Bali ngaji mendelik nang karangan bubar kabeh kancane. ono alis ya kok indah bentuke. Jumlahe kali ngiwonangan bentuke turon. Caca langger alis jumlahe siji ngadeg legejet nang tengah batuk. Waku. Masya Allah meripat koi sok keyip keyip orang mawin datak nyeklek saklar orang mawin datak macek orang datak bayar meripat dis keyip keyip dewek irung yo variasi bentuk ono sing mancung ono sing mana pesek rasa banter panter aku kerungu yang pesek jangan kecil hati karena pesek makhluk Tuhan paling seksi. Seksine wong pesek sepisan ngirit ambekan. Yang kedua nek ngambung langsung nempel. Nempel tembok. Ata salah paham. Irung kok bentuke indah kabeh Bu Mancung Bu Pesek madhepe ngisor, jaja langger madhep dhuwur. Musim udan banjir, Bu. Jenengan guyu katon indah. Bisa nekat Toni dalam bendur lambengi sor bentuk ke turon caca langgar ngadek kaya lawang. Lah niki cantik yo indah. Cantik limo tugase kase beto beto cempol nunjukaken barang sing Bos Hasanuddin putane jenengan top. Bocah soleh, pinter, bahasa kromonim lantar, melantar, mm, cempolan. Pak Hasanuddin lagi ngatur nawa nakur manggut manggut rok karo nampaknya amplop onci matur nuwun pinarak sawontene oh nggih nggih matur nuwun blusuk <laughs> Jempol nggih nunjukaken barang sing sae jari telunjuk kon gacung-gacung ke Yusaripa sebelah mana Cari tengah nggo dur-dur ben kanan kiri ora wagu jari manis saking manise dienggoni ali-ali niki jari klingking paling manfaat nggih napa Bu Apa Upil. Apa hubungannya karo upil? Centik niki klingking ternyata paling manfaat maaf ayam yang jeneng anek pan ngendok memeti. Singkong tilik niki. Ora protes. Ikhlas nemen goni tadi klingking. Niku nambah jari limo durung cerita ceruane. Durung cerita alam semesta. Turung cerita tumbuhan, turung cerita kewan, cerita kewan, kewan, tengu, tengu, tengu. Ibu ngertos tengu? <tongan> tengu nekus sedulure kami tetep. tengu kewan sakmana cilikikun duwe anak pak, sepira gede bekakase jajal. Neku nembe cerita 0,5 persen saking awake menungso, nembe cerita 0,2 persen saking alam dunya niki. Durung cerita lioliane, maka nekon mensyukuri nikmati guisnya Allah begitu kata, memang kulok panjangan sudah ya wisdati waci pekon gede syukur. Kalau terkadang kita nek deleng bos melatih sukses, Delenge pas lagi nang punca kedok, langka sing deleng perjuangan dari nol. Contoh wong meteng, Om rekonten sing hamil apa mboten? Onten nggih. Muga-muga sehat, lairane lancar barokah Allahumma. Amin. Nek onten tiyang hamil, rata-rata tiyang hamil niku yo kabeh-kabeh wong weru pasti kepengin ngelus wetenge. Betul, Bu. Kabeh-kabeh kepengin ngelus padharane karo ndongakna, ya Allah, Bu niki punten wulan. Niki pun wulane mlakune sangil nemen be ngaji. Nekipun mulane pun sangang sasi, ya Allah muga-muga lairane lancar, dadi bocah sing soleh, utawa nesaleha, dadi bocah sing ngangkat derajate wong tua. kabeh-kabeh nge ngemek wetenge mamane. Ning langka banget sing ngemek maaf manuke bapane. <laughs> Padahal kan sing manuk berjuangé luar biasa. Ning kabeh kape mung deleng mentolone weteng. Langkah ngelus manuke bapane. Artinya apa? Wong nek deleng wong sukses niku rata-rata mung teng puncake. Hari ini kita pun begitu. Meriksa nih Pak Hasanuddin pas lagi nang puncake padahal ketika nol perjuangan Masya Allah begitu luar biasa Pak Hasanuddin sampai hari ini ngawang tenakan pengajian Niki danane pirang-pirang nemen tarube dhuwit. Backrone dhuwit. Qasidah rebanane dhuwit. Seneke dhuwit. Tukang sotinge. Son sisteme. <tik> mumpuni. <tik> Dikira aku ki wong wadon mata dhuwitan apa? perjuangane luar biasa ngawontenaken hajat teng tengah pandemi tanggene nyunormal niki mulane kenging no, pokok niki Bapak Hasanuddin ngawontenaken hajat ageng bukan ora percaya corona duduk ora percaya ontene covid-19 Bukan dalam rangka nantang perkara ning alhamdulillah diparingi putra nggih menika ananda abid, sampun dipun sunati pun diislami besar harapan rawuh panjenengan wonten mriki ndongaaken sesarengan pinanganten Ethan muga-muga dados lare ingkang leres-leres alqurani dados lare ingkang qurrata ayun mendem cron junjung dur karo tiyang sepuh Allahumma amin amin allahumma jeneng seneng kula nek ngaji ana jamaah an shalawat nika cah nom-noman sing nganggo klambi ireng-ireng sing rambuté padha kenang wereng iya niki jamaah senika rambut kena wereng bukan jenengan sing salah mungkin werengnya yang khilaf mulo niku ada adek sekalian cacah cilik niki saumurané pengantin sunat niki teng de abit niki wis Tenakan, pengajian ngeten bapak enjenengan berusaha penjenengan dadi bocah soleh cita citane nih pingin dadi napa mas abit anak soleh anak soleh tepuk tangan dulu dong luar biasa pinter jawabannya tepat anak soleh Lagi aku takon pengantin sunat sing tamriko cita-citane pingin dados nopo banser. Ku tepuk tangan dulu dong buat banser kita luar biasa. Nek Pak lurah kan gajian bengkok-bengkok tiap bulan lumayan. Langgar banser kan ora bayaran. Jangankan bayaran kadang-kadang rokok beramet tuh. Adik abid kepingin dati anak soleh mula yen ngaku anak wisak mestine ya kudu bekti Due wong tuwa wis sak mestine ya ocom bantah yen di ommongi kudu manut yen di kandani dadi bocah sing migunanishola aalaikan Allah huya adaanishola aalaikan Allah Buya ada Mustafa kerso nyambung Ambekanikulo Ngepas makin niki kulo mandek Asli Mustafa nerasakan Mugi-mugi sakit istiqomah Melantunkan sholawat sakit beto manfaat Ugi barokah Allahumma Amin alohuma Bos melati Ngawon pengajian niki Ternyata pak Hasanuddin Bisa sukses merga didukung kali karwane Alhamdulillah Mas no sing rawuh niki wadon kabeh seneng wadon ketemu wadon alhamdulillah makene iki klo ngobrol kali Bu Ita jarene Bu Ita niki seneng banget bak putra-putrine so manut-manut jebule sukses setiyang kaku niku nggih no wong wadon sing luar biasa Bu Ibu ono sayembara pikantuk hadiah 1 miliar rupiah kathah nopo kathah kathah nopo akeh Kalau oh no saya pikantuk duit hadiah 1 miliar rupiah ning syarate melun derek lomba pertandingan nyemplung belumbang, you know? What is a belumbang? Belumbang cara mereka apa, Bu? Sama aja? Belumbang Tapi nek teng Indramayu Cirebon ngaranine empang Mulanya analaku, arane curagan Kok hafal, Neman? onten saya yang pikantuk duit hati satu miliar nih syarat pertandingan lomba nyemplung tanggene blumbang isi buaya naik kepingin pikantuk satu miliar gurunya nyemplung jangan sampai kecokot buaya ternyata pengumumannya berlangsung satu bulan bareng satu bulan empun mendekati hari ha langkah sing daftar babar blas. Sampai-sampai pas lagi hari hanya pun tetap orang ono sing daftar. Akhirnya pas hari ha warga sami kumpul tanggene pinggir belumbang. Bukan arep nyemplung tapi arab nonton. Siapa sing arab arep dati empane buaya. Lah sing akhirnya empun detik-detik badai ditutup pengumumannya tetap butuh nonton sing daftar. Akhirnya panitia menutup dengan menghitung mundur sepuluh. Sembilan, 8 ono sing nyemplung muk jegur teng jero blumbang isi buaya. Semua mata tertuju kali wong sing nyemplung niku ternyata bapak-bapak usia 40 tahun. Luar biasa kendhele bodhak e nglangi sekuat tenaket dikeproki didukung disemangati, ternyata alhamdulillah dheweke tekan tanggule blumbang slamet dan tidak kecokot boyo babar belas. Dialah sang pemenang dan berhak mendapatkan hadiah duit satu miliar. Ketika diundang tang panggung, pada di paring artos satu miliar, ternyata sang pemenang bilang, stop, stop. Aja gugup penki duit satu miliar diwekan aku. nang apa sih pak? Aku pantakon Miki siapa sing jejak aku kang buri. Miki aku nyemplung kudu karena aku anak sing jejak nyong kang buri. Sabagai Miki sing jejak aku. Langkah sing jawab bu pada pelompang, pelompong, pada deleng-delengan. Akhirnya sang pemenang ngomong, Ki aku li semiliar, alhamdulillah aku ya selamat. Aku harap lima 500 juta, si 500 juta yang maning tak paringa Karong sing aku mikin jejak aku. Sabah sing jejak aku, anak sing ngacung jeble bojone deweke. Ternyata bocone Hasanuddin. cecek kang buri maka ada suami-suami yang sukses karena ada doa seorang istri yang begitu luar biasa. Maka yang istri teng dalem ngapain, Bu? Salat sunnah, tadarus Quran, maca selawat, akeh podo zikir. Malah suami lagi teng gene tengah segara, ibune ngrewangi puasa. Alhamdulillah. Wingi sami puasa Tarwiyah Kali Arafah napa mboten? Bosa, alhamdulillah, wong anggar puasa wajah ke tengar mencorong padang. Alhamdulillah, halo PAM, P-D-A-M. Pakai kebek. Saya so, ibu baik, ini tidak ada dalam ini, karena saya ingin nyaklek na keran mawara dipatenin di Halo kepeki banjir. MasyaAllah. Allah, jewis dati banjirnya berkah dintenik ya Allahumma. rohmat tinta Allahumma. Tambah sholawat, tambah mahabba Allahumma. Tambah mahabba, tambah syafa'ah Allahumma. ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad perhatian panggilan kepada yang punya rumah depannya Pak Kaji Kazanudin. <Syukur> Dalam? Oh, gue Pak Kaji Kazanudin. <Syukur> Gara-gara mawin jejeki Pak Kazanudin, Bu Ita. Kelalen kerani urung tipaten indisi. <Syukur> Iskara salawat maling ya Allahumma sholli ala Muhammad. Maka tiang istri teng dalem supados putra-putri saleh-saleha monggo wis dadi wajibe nitipaken putra-putri teng ngene tepeki teng ngene madrasah, Bu. Ibu. Mriki kali prau onten madrasah napa mboten? Wonten. Sebelah pun di madrasahnya. Sebelah? Sebelah mriku. omreko alhamdulillah bocane pun sami ngaji napa dereng sing sampun ngaji dipertahankan yang belum ngaji titipaken tanggene Pak Kiai bocah ngaji karo ora ngaji beda niki abit, bocah ngaji dari sorot matanya pebeda om kene iki kepangke kali kula apan foto basi nemen bu bocah ngaji liwat sanit yang sepuh sampe ndem-ndem ngesot dilakoni bocah ngaji kali orang ngaji niku beda, bocah kok ngaji kebiasaan teng pondok, nopa mali teng pesantren, Masya Allah larin niiku duwe adab jamasan iki langka bocah saged basa kramo cacaman saya iki ditakoni basaok kramo jawabane ngau, pernah kulo mangkat ngaji mandan kesasar Annje Suge Bapak bapinsa dan rombongan dari Dan Ramil Koramil ulu Jami Anji maturnuun, Pak Babinsa, aku padamu. Padamu negeri. Mingi teng padek ngerawuh, saniki juga rawuh. Nerek mangayu bagio kali hajatipun Bapak Sanudin. Moga-moga tamping barokah lo huma. Kalo pernah kesasar, takun karo bocah nom teng pinggir dalang. Salamualaikum mas. Waalaikum wassalam. Nonsewu mas, kulo badi tanglet nyunpi terang. badde mangkat ngaos teng majid Al-ikhlas sebelah meiki sebelah pun tinggi bocacahe bocang nyambung jawab Oh al-Ikhlas sing saiki lagi pengajian ya mbak saka kene jenengan lurus ngidel mawon lewat Delen sing tesi grekelen Tesi lurus ngidel mawon Make menawipun kepanggih bulak sabin sing kathah saweh? jenengan tesi lurus ngidel, dugi pertiken jenengan meledas geregel. Tek, aku mbahatin ki bosa planet ngendi. Apen-apen aku paham, ongkengge oh, mas, kulo paham, jenengan aku mumet nemen, bu. Rembukanlah kulo kali supir teng mobil, mas supir, jarene cah bujang kaya majid al-ikhlas soko merikikin lewat delen sing tesi gregelen Anu, apa niko nge, dalane tesi Ah, kra kalan. Lah bocah gone ngomong dalen sintesi grekelen. Lurus ngidel, sing tak pikir kuwi ngidile, Bu. Mungkin cah bocah kue mikir ngulon dadi ngilen ngalor dadi ngalir lho ya ngidil kok malah ngidel. Ngidel, mawon, Mbak, makke tekan bulak sabin sing kathah sawah ae. bulak sabin kok sing kathah sawah ae. Basa aluse sawah kan sabin. Bucange ngene basa ya tepat bulak sabin sing kota sawoe. lurus ngidel, mawon duki pertikan meledhes gregel. Alamate tepat aku duki teng lokasi pengajian. Neng ya kok ana meledhes gregel barangan. Mula ternyata pentingnya anak ken sami ngaos ngaji mergo nun sewu, lare kok mboten didasari agama uripe sembrono. anak-anak kita ngaos sami ngaji sesuk tanggene akhirat nggo dados penolong tiang sepuh dunyo dumugi akhirate mula niku niki dipun islami diwontenaken pengaosan mula ana melih sing ngendika mula sadurunge khitan penting banget jarene diakikoi aku ya terus mbiyen pernah takon karo pak emake pak yung nek wong cilacap ngundang mamake niku biung mriki napa Mamane? Ma? Mae? Mamake karo bapane napa bapak? Pake. Pa oh. Nek cilacap kan bapake karo biung utawi bapake mamake mriki pake karo. Kok angel nemen ya, Pak? Kalau <laughs> minta nglet kali pake mae kula. Pak, mae. <laughs> Kau agak ngomong pae-mae. Pak Yung, mumpuni tanglet sengin mumpuni mpun diakikoi nopo dereng. Pake Paekulo jawab, biye ya mumpuni, jane ya bapak kebinginan kikoi-koe. Tapi minah, waktu gue lagi mlarat nemen. Woke mutan gue bayar SPP, baik bapak ora sanggup, aku dadi ke mutan. iya, iya. Mbien bapak maekulo, utang kali tanggane nggo nyaruh mbayar um, SPP, Bu. Karo wong sing mandan sugih ya utange kan sing dipikir ya wong sing duwe duit, duit. Lah kula utang kok tiange ngomong ngene iki, ana dhuwit ning ngomonge ora ana duit. lagi longko jawab e ngaten. Akhirnya kalau mundure karo mak e kula rada isin, utang ora disarut eh ora diampili duit, kirasane isin banget mundure. akhir aku ning batin ngucap, ya Allah, sesuk kapan aku duwe duit, duit, aku dadi wong sing sukses, ora bakal ngutangi karo wong iki." Dudu <tuh> dendam. Sik Yu Sarifa rasa milikku campur. Melu bayari ora kok ikut campur sampe... Hahaha. <tuh> aku dudu dendam mono terusannek mm, sesuknek kaku dati wong sukses aku ra bakal ngutangih karo wong iki ning muga-mgo aku bisa aweh karo wong iki ngono kuwi sumpai aku dendam ning ngarap dhewe banter pancing emosi Sesuk nek aku dadi wong sukses, ra bakal ngutangi karo ngiki ning muga-muga aku bisa aweh niku sumpah kula ngaten Bu. Lah akhire pake kula ditangleti wis ngaki ngakiki kula napa dereng jawabane dereng. Laku wis gugu prawandi sit Bu. Wis prawan durung diaki diakiki ana sing takon. Lho piye kok umpama anake sing sukses Bien lagi cilik umur pitung Dino bayi lahir, ngasih tekan balik bahkan sawe balik kok ternyata durung diaikoi Apakah sang anak boleh membeli hewan kurban, untuk diaikohkan atas nama dirinya ternyata onten ulama ingkang berpendapat rata-rata Nun sewu nek kok anake, bareng wis lair pitung dinten ngantos dugi balik wong tuane dereng sanggup memberikan akikoh among pun gugur sunai tiang sepuh mengakikoh sa anak akikoh niku hukumnya nopo sunahmu akadah yang ditujukan kepada orang tua ketika anak baru lahir tujuh hari sampai dugi balik Bareng balik kok wong tané tetep dereng saget lan boten mampu memberikan aki karo putrane Among kaya wis gugur tiyang sepuh ngene mang akikah sang anak. Dados kok anak arep tuku hewan akikah nggo awake dhewe niku sunahé dudu melih monine akikah tapi disunahkan namanya ngene iku kangge sedakoh. Ana melih sing takon. Lah umpama bayi lahir wis luwi saka pitung dina aretak akikahi kok ternyata bayi ini aku ninggal Opo anak yang sudah meninggal bayi yang sudah meninggal tetep boleh diakikahi amung kok jawaban ulama pun berbeda pendapat yang pertama ono sing ngendika jarene boleh Ketika kok bayine lahir, njur kok seda, tetep tiyang sepuh mengaqiqah si bayi ingkang sampun meninggal niku dihukumkan ya tetep walimatul aqiqah ngenjang teng akhirat berubah dados syafaat pitulungan kanggo wong tuane. Alhamdulillah. Ana male sing takon, aku durung diaqiqahi. Kok wingi aku kurban, kira-kira kurbane aku sah apa jawabane, Jawabané sah. karena kurban adalah sunnah kangge bahkan sunnah muakada yang sangat dianjurkan kepada muslim supaya setahun sekali derek kurban Dan terus umpamane dereng akikoh kok badai kurban hukumnya boleh-boleh saja mulaneku yo tiang sepuh memang punya kewajiban yang sangat dianjurkan gimana meng mengakikoh putane ketika anak tujuh lahir tujuh lahir lahir hari ketujuh ngantos duki balik meniko monggo nek duwe rezeki dipun utamakan rumiyin makin nek wis di aki koh berarti putanin jenengan wis dati hak jenengan ora tes hitang sak lebeting gaden wis dati hak wong tua kanggen didik putra putri nek mugo mugo nek adek kulo ananda abit sampun dipun sunati kita terus lari soleh lari peti bekti tumatang tiang sepuh amin Bu. Bu. Jane kula nggih badhe crita masalah bab khitan. Tapi jujur mawon rada bingung badhe crita napa no wong kula kan cah wadon. Lah niki dereng nate disunati. Eh uh, niki kepripun nggih Bu <laughs> Ibu-ibu nang padengan padha jawab. Ya terserah. Sae undanganane ditompo. Bisane undanganane Pak Hasanuddin kula tampi, saestu anu merga demi. Onten apa? Sinten mriki mboten no sajumenang, ta mriki ora sang adeg nda usah berdiri, kersane tertib-tertib. Anje, onten tikus napa? Celo. Nggih wingi pasing teng padhek niku ya ana sing adeg kabeh gara-gara tikus mlebu rok. Nggih niku. Ana kodhok, ana reseres, ana warna-warna. Lah nika ana napa maline Oh kucing. Oh berarti tikus sing neng kono wingi padhek, lah kucinge teng mriki. Eh uh, ya lagi uber-uberan wis kersane kucinge ya kepengin nderek ngaji. Muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan napa-napa. Allahumma. -napa Amin. Sallu alannabi Muhammad. Amin. Sallu alannabi Muhammad. Amin. Tekan napa dadi kelalen aku lah. Deleng. cerita khitan ki rada bingung. Wong kula durung pernah disunati, ibune jawabnya ya terserah, salungdangane ditampa. Pisane undangane kula tampi saestestu anu merga demi. Demi napa, Bu? Demi duit meneh. Dudu demi duit tapi demi panjenengan sedaya. Saking cintane kula kali pian kali prau padha durung tau sunatan ya belajar bareng-bareng. Demi duit. sembarangan. Yang namanya khitan atau sunatan atau ngislami, cara cilacap diarani sepitan. Cara meriki nopo. Sunatan, cara cilacap sepitan. Ono sing ngarani nyelami asal kata dari mengislami ning cara wong Amerika, cara wong luar negeri diwastani sarkem session. <tutuk> <tutuk> Jebule teng luar negeri ono sing namanya yusarkem. sarkem. <tutuk> ning beda tulisane, tulisane car cuciom cuci, cuci tion, macane sarkem session. Sarkem session artinya adalah sarkem niku memutar, session niku memotong. Tato sarkem session adalah memutar and memotong your your your, your manuk, your your yoran lah. Spokoke niku Ah memotong kulit kulup. Kulit kulup niku adalah kulit kuncup kemaluan tiang kakung dipersiakan tujuan hitan membersihkan najis dan kotoran supaya goneng lakoni sholat dan sah Sah aku agama Islam, gesah munggui pun gusti Allah. Bu, sekali-kali bapak kesing tundang kula ngundang bapak-bapake mbok cemburu dados kula mboten wonten wonten pripun malih kan kasihan dados kula undang romiyen bapak, bapak <tutuk> sewu Pak mumpuni badhe tanglet sengiyen bapak e kan pun disunati nggih Lha kan ben jelas Lha mumpuni badai tanglet Menungso ingkang pertama kali ngelampai khitan teng dunia niki Niku sinten nggih pak Dalam Anten singkir so Maju, tang mereka maki hadiah seratus ribu rupiah Anten singkir sama so siapa manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunia niki Ngacung Just. Diki satu sewu tenana, niki satu saya utenanan niki kalau buat ngapus sih, kalau niku bocah pernah ngapus ya, aku terakhir ngapus sih kelas telu SD. Niki hadiah seratus ribu bagi yang mau kerso menjawab maju ke panggung sini. Manusia yang pertama kali melaksanakan hitan teng dunia niki, sinten ngacung jess, ngacung desit atau jadi jawab ngacung desit, set, set, pak tentara. Lanjeng Pak Tentara ngajung. Ah. Set set ana Pak Tentara boleh maju di sini. Anak kecil nika ngajung mriki, Dik, Kasih tepuk tangan dulu dong. Luar biasa niki. Oh, pak Tentara mangke ya wis di ikhlasaken kangge anak kecil kita yang jauh dari sana. Sedang menuju ke sini. mlakune iki meyakinkan banget, Pak. Jleg. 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 Alhamdulillah. Skop-luke mon tulisane Hermania. Anje kasih jalan kasih jalan permisi non Sewu ngapunten derek langkung. non Sewu permisi ngapunten derek langkung. Anje nek cah cilik liwat kang ngaten permisi Nun Sewu derek langkung. Alhamdulillah anje cah pinter ngaji niki. Oh iya jelas niki ketara niki saking wajikan meyakinkan sangat alhamdulillah. Assalamualaikum, Adik. Salam. Oh, pinter banget ya Lo, gawe ati mak krayas ngono kuwi. Namanya siapa, Dek? Rizki Saputra. Rizki? Saputra. Ketresane Dek D I C T I c? E c K Y <laughs> D I C E N T A L. Rizki Apa arti nek tak undang Mas Rizki ya. Boleh oh enggak boleh. Undangnya dicki. Ku nama cucune dicki. <tuk> Adik dicki kelas berapa? 4. Kelas 4 alhamdulillah sudah disunati apa belum? Belum. Belum. Nek saya sunat modelnya sing kepiye? Model ukir Jepara? Cita-citanya pingin jadi apa, Dek Dizki? Anak soleh. Amin ya Allah, jenak soleh meneh pindah di dadi banser. Dados anak soleh, aslinya mana, Dek Dizki? Kali Prau. Kali Bapak e asmane sinten? Charmadi. Kok jenengan guyu aku kan dadi melungguh Nge, Pak Charmadi Allah putranya namanya Rizki. Uh, Pak Charmadi istrinya namanya siapa? Sriyati. <laughs> Sriyati alhamdulillah, berarti hafal banget, nemen. Kemarin ranking berapa? Enggak ranking. Oh, enggak. Aja digoyok ya, Sesu muga moga persis jawabannya Koyok diapit niki datus anak soleh Amin Allahumma Berarti kan di cita-cita sing luhur Gini kurak lalik karot yang sepuh Kepingin datus anak sing iso mendem Ceronjung-ceronjung dur kalit yang sepuh Mbak Mumpuni mau tanya boleh? Boleh Boleh nje Manusia yang pertama kali melaksanakan khitan Tentunya niki Sinten nge Dek diciki Adam Sek sek njenengan aja ngguyu dhisik Soalnya ngerti memang ada beberapa riwayat mengatakan Gini ku, nonton sing akan Nabi Adam alaihissalam salam, nonton sing akan manusia yang pertama kali melaksanakan khitan tengjunya ini adalah Nabi Ibrahim alaihissalam Tapi riwayat yang langkung kuat mengatakan bahwa manusia yang pertama kali melaksanakan khitan tengjunya niki adalah Nabi Ibrahim alaihissalam Berarti ya benar separoh, satu dibagi dua berapa? 200. Yah. <laughs> Sing marahi sapa? Bangkrut aku. Pinteran jawabannya. Satus dibagi lorok kok orang atus? Kaya kaya ini istiwari nangka kicar madi. Istirahat apa enggak bunga tetap walaupun jawabannya bener separo tak satus. Kok bisa satus dibagi lorok kok orang atus? Watur sama sun, adek kula Ananda Ditski tepuk tangan dulu dong. Buat Ananda Ditski, ya silahkan monggo kembali kepada bapaknya kaki carmati karo Sriyati. Pinter ki bocah bangkruti aku. Nambiona ki sejarahku maringi kuis, ono satu sebagai lorok kok atas. Aku semangka ini keyakin banget, sekat jawabannya. <laughs> Serapapu tak ikhlas, <laughs> Kalau ada kuis lagi, jenangan kreson jawab, kenapa mbak Den? Kreson, Purun, enggak? Tintai nipah isi, tompen tulku ngasih menculak. <laughs> warane kaki car mati, kayak Pinteran banget. <laughs> Salwa ala Nabi Muhammad. Kados, riwayat yang langkung kuat mengatakan bahwa Nabi Ibrahim alaihissalam adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng niki. Oh, riwayat Kados niki bu. Nabi Ibrahim wakdal niku karwone sampun kali yusone wolung doso tahun. jane teng riwayat niku garwane Nabi Ibrahim wonten sekawan. Istri ketiga namanya Kontura. Sinten? Kontura. Kontura kudu kon Ya ngaji masak kon kon turu ya akhire bagi loro 200 jawaban njenengan. <com> Istri ketiga namanya Kontura. istri keempat namanya Hajun. Niki wonten pertanyaan mali sing Ison jawab hadiah satu saya meleh. Siapakah istri pertama dan istri kedua Nabi Ibrahim? Ana sing saged ngacung, jes. Woi ana kehe tangan melambai-lambai. Pinara mriki Bu, monggo mriki. Kasih tepuk tangan dulu dong. Iya ning sarwit pelem ning petengan ngacung-ngacung. Ya, monggo-monggo, pin anak mereka, Bu. Pernah mikir ngajuk. Nah, iya, monggo. Jangan-jangan dari satu dibagi loro telung ngacau seket <tong> Tombok aku. Monggo-monggo, kalimatnya salawat. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. karwane Nabi Ibrahim, wonten sekawan. Dari keempat istrinya menikah, Nabi Ibrahim karuan dikaruniai 13 orang anak. Garwa pertama putrane setunggal, garwa kedua putrane nggih setunggal. Garwa nomor tiga putrane wonten 6, garwa nomor sekawan putrane gangsal. Nah yang jadi pertanyaan kepada siapa yang bisa menjawab? Siapakah nama istri Nabi Ibrahim alaihissalam yang pertama dan yang kedua? Permisi, permisi. Monggo-monggo pinarak. Jam piro niki, jam piro Bu? Jam, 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 jam. Jam 1/2 <laughs> jam 0. Mriki Bu pinarak mriki, mios mriki, Mas mriki. Alhamdulillah, aku kok rada deg-degan aku ya. Jenenge sing arep jawab aku sing deg-degan aku. monggo-monggo pinarak mriki. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ibu. Niki kan lagi social distancing, biasanya salamannya kados Niki. Tapi Mbak kesogok. <laughs> Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Ingkang asma Ibu Sinten? Mustafiyah. Alhamdulillah Bu Mustafiyah. Yuswa Pinten saat menikah? Kata. Yuswa ini kata. Tempun di mawon nih <laughs> Gu. Yuswa Pinten saat menikah Bu Mustafiyah? Kata Bu. dari alisnya 17 tahun dari janggutnya 24 tahun dari pipinya masih 25 saya total pitulas tambah 4 likur tambah selawe kira-kira sewidak wulu <laughs> asli pun Pak Mustafiyah Pamute. Pamute. tonggo dusun meriki Alhamdulillah suami berapa anaknya ya kan kan ngetes disit box sampai satu dibagi lorok kik ketan aku ping. putra Kali. Alhamdulillah, nonton sing pucang napa mboten? London. Alhamdulillah ya wong jangan-jangan aku jadi wong putih. <laughs> Langsung mawon wekdalipun dalu. Asma garwanipun Nabi Ibrahim ingkang kaping sepindah kali nomor kaping kali. Semoga Bu Mustofia. Yang pertama Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar. Luar biasa tepuk tangan dulu dong buat Bu Mustofia. Nek jawabane separo kan aku sing deg-degan. Matur sembah sun, Bu Mustafiyah. Anjir, kan nangke niki janji saya, saya tidak pernah ngapusi, karena terakhir ngapusi kelas telur SD. Anjir, matur sembah sun, sepinten sepintena, jangan dilihat dari berapa niki arto, neng dari semangat menjawab, berarti ibu-ibu kita muslimatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu, kan Bu Mustafiyah, matur lembah nun sangat, Bu Mustafiyah. Anjir, niki kak, anjir, gimukita mbaing tali silatoro. Nih, semua ngga bintara Ke... alhamdulillah, aman aku di terat <tik> Bu Mustafia mewakili saking muslimat wonten ing kecamatan Ulu Jami. Berarti gue ngaji orang mung sekedar ngantuk, ning leres-leres ngaji nih tenanan. Datus garwani pun Nabi Ibrahim alaihissalam wonten sekawan. Yang pertama namanya Siti Saroh. Yang kedua namanya Siti Hajar. Yang ketiga namanya Kon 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 turau tekan turu <laughs> yang keempat namanya Hajun tapi ono ceritane bapak-bapak ojopodo podo uh enak temen yo ya nabi Ibrahim bojone ono papat ki ada sebabnya ada alasan yang mendasar gini ku ketika nabi Ibrahim berusia 36 tahun menikahi Siti Saroh Siti Saroh dari suku Babilonia Gede dhuwur lancir kuning irunge mbange beripatin belalak, kulite putih persis koyok mumpuni. Iya aku menghalu, aku halu. Oh, beda Siti saroh niku cantiknya luar biasa. Terkenal dari suku Babilonia. Memang perempuannya cantik-cantik. Orang mau cantik zahire, tapi juga cantik batinya. Neng setelah Nabi Ibrahim menikahi Siti Saroh lama sampai puluhan tahun, Siti Saroh belum juga hamil. Akhirnya wis mertakonan, wis ngolet, ikhtiar dan lain sebagainya. Tetap Siti Saroh dereng sakit maringi putra. Akhirnya Siti Sarah ngendiko kali Nabi Ibrahim begini. Ayang papi, iya ayang mbeb. <tuk> begini ayang papi, kita sudah ikhtiar tahunan kok dereng diparingi putra. Kadosipun Allah dari ngeresakakan kita punya anak dari rahim saya, Amongkos saya persilahkan kepada panjen dengan, Monggo pak, bojo maning. Ha temenan apa bu? Engkau disit sabar. Jare mikya kukon bojo meneh? Enggak pak, tapi kan wonten syarate. Wonten syarate bu? Enggak wonten pak. Syaratnya apa bu? Syaratnya bapak angsal bojo meneh Tapi singgoletna bojo kedua Saya sendiri Uh, Masya Allah Kui pak syarat poligami kudu adil Adil niku adalah ketika suami secara mental Gini ku secara agama Secara material juga bisa adil kepada istri Gini ku kok niki ibu-ibu Wisnawani Monggo pak bojo maning Berarti jenengan pun adil pak tapi nak no ni ibu ibu dereng sakit nama ni jenengan batin jenengan dereng adil gih pun Biar bojo papat wong niku kui liftik ben dina dina ditulepi. Saking langkane duit, lo no yo korap bojo papat. Maka ternyata kemarin sempat geger sedurungnya corona. Ada seorang perempuan namanya Neng Mas dari Jawa Barat. Malah teman adik adik kelas Ku teng Indosiar piyambaku ternyata sampai mengikhlaskan sang suami Monggo Mas jenengan bojo meleh malah bojone kaget ditawani kok iso dek awakmu nawanya aku kan bojo meneh sepisan Pak njenengan Dinontina -dino, nyepeng pondok pesantren. Yang kedua panjenengan kagungan usaha Amongka bandonten sing rewangi kulo ugi onten sing rewangi jenengan Ayo Pak Tanter teng Jombang Jawa Timur jenengan silahkan bojo meneh kumaknya kru ku, Ibu lahir wingi bue kulo matur mumpuni gue kabar be gue aja ngasih krungu bapakmu Neng nah, apa sihang aja ngasih krungu bapakmu mumpuni aku kue wingiimpi ngimpi. Ngimpi napa, Ma? Aku ngimpi bapakmu bucu maning ngumpuli. Ya kan cuma ngimpi, cuma ngimpi ugi ati kurasa nek geni. Rasane keti zilet-zilet. Lah kan cuma ngimpi, Ma. Aja ngomong, -ngomong. cuma ngimpi, kowe ora ngrasakna. Bapak si temen aku ngrasakna model ngono. Mu ngimpi tok bejarane rasane kaya atine dibakar geni, Bu. Loh ya pemeni sampai kejadian artinya apa? Adil niku gampang ucapane abot sangga nih. Sing akhir aku ya mikir, Wah kayo kok anggere bapaknya aku kan bocemennya ya durung sanggup. Oh nyatane mama eku -nya lo mau liftiknya sih lebih. adil itu tidak hanya sekedar dari materi tapi secara agama seorang suami yang paham agama bisa mendidik istrinya menjadi istri salihah sampai nawani monggo Pak Bojo maning berarti sang suami adil tapi kon iki Bu Ibu dereng saged nawani Bapake Bojo meneh berarti Bapake durung saged terbukti adil nggih Bu nggih Prempatin kuwi rungokno Lah Siti Saroh menawarkan silakan Pak Bucu Maning tapi yang cari istri kedua saya sendiri. Akhirnya Siti Saroh mencari sendiri istri yang kira-kira wong wadon pantas didatik na no kedua. Namune malah budak, namune malah pembantu. Siapa namanya? Siti Hajar dari suku Afrika guys. Ireng. Ini ngejar Ana sing ireng teng mriki? karo aku. Aja cilik ngati dadi wong ireng sepisan wong ireng gue tahan lama. Keunggulan yang kedua wong ireng niku tahan panas. Yang ketiga anti gores. Hebat ki wong irang. Siti Hajar dari suku Afrika walaupun ireng Pak Suryani, ireng kulit bersih atine sampai Siti Saroh seorang perempuan saja jatuh cinta kali Siti Hajar saking solehahnya menikah Siti Hajar akhirnya Siti Hajar walaupun memang dari suku Afrika bahkan dari kalangan budak ning dijadikan istri kedua untuk sang suami bareng Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar ditunggu-tunggu Siti Hajar juga nggak hamil bingung Siti Hajar, bingung Siti Sarah, bingung Nabi Ibrahim. Akhirnya turunlah wahyu. Pada malam hari ketika Nabi Ibrahim sawak sare, Nabi Ibrahim dipari wahyu saking asane Gus Allah berupa mimpi. Niki Ibnu Katsir bili ternyata mimpinya para nabi adalah wahyu saking ngarsane Gusti Allah. Kedulep kupu-kupu kembali mulai tekan apa dadi kelalen aku tekan iya Nabi Ibrahim nampi wahyu saking ngarsane Gusti Allah berupa mimpi geniku Nabi Ibrahim supaya khitan langsung mangkat nglakoni khitan Neng pamit disit kali garo sepuh geniku Siti saroh. Nabi Ibrahim pamit ayang mami aku diutus kali di Allah bawa bapak iki supaya nglakoni khitan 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 sinapa Pak hitam ikubu ngertok kulit kulup tadi kulit sing biasa cocokan kangganggu kira pantak ketok Siti Saru balik tanya, pak maka neki bapak ingin badhe ngertok kulit kulup, lah kulit kulup si kulit nopo, ternyata Siti Saru dereng ngertos, bu ibu ibune ngertos kulit kulup iya jamu mesam drog, neki kula lagi ngarah jelas, Sabina Mali ibu e ngertos kulit kulup ngertos kados dosna poniku kulit kulup. Kenapa? Ki? Kikut. Ah. Oh, pucuk eh. Pucuk eh, pucuk. Pucu harum apa, pucuk apa? Oh, pucuk manuk Pucuk manuk <laughs> Sebab cara mereka kikut. Iya. Akhirnya Nabi Ibrahim jelasakan, Bu, kulit kikut kui, kulit kulup kuwi kulit kikut. kulit kikut kulit kulup kulit kuncup kemaluane wong lanang wong sarining kulit kulup kuki mengandung kotoran utawa najis dadi kulit kulup kuki arep ketok karo gaman ternyata Siti Saro kaget Masya Allah pak Nekatus kados niku carane ibu mboten setuju lha ning bu langger kulit kulupe bapak Edi ketok aku sing wudu pak Butuh rata ketok kabeh tak aja kuatir oh, Pak aku rasa setuju kuwi barang siji-siji Pak ba. longkoh gantine lagi turung turung tuh anakku anak malah diketok mah aku rasa setuju khawatir Siti Sarah mbok sampai Nabi Ibrahim khitan tenanan gaman saanan anane gaman ten dalam dumpetaken sedaya Ono arit celurit bendho bethuk gaman besok kabeh dumpetaken kuatir mbok sampai Nabi Ibrahim khitan tapi karena perintah saking Gusti Allah bareng Siti Sarah lengah Diam-diam Nabi Ibrahim ada si gaman guys Pesone dikulati ora ketemu Bendone dikulati orang kepanggi Pesone dipadu ketemu Akhirnya Nabi Ibrahim ngelongok longan Longan, longan. ngerti longan apa mbak Ngisor amben Bareng longok longan Nabi Ibrahim Nemu wadung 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 niku Sama apa? Perkul Perkul Coro Cilacap Wadung Barang Nabi Ibrahim Longok Longan Nabi Ibrahim Namuwa Namuwa Prakul. Barang prakulat dipundut Nabi Ibrahim Tindak Tengah Las Duki Teng Tengah Halas Nabi Ibrahim Sumerap onten Watu Gede Barang Sumerap Watu Gede Niku Nabi Ibrahim Menek Watu Gede Ketapel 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 Dukitan cakduring watu gede, maaf nusewu pangapunten, Nabi Ibrahim merotakan celana, Terus lenggah metatang nangdur watu gede, Barang sampu lenggah metatang, Maaf nusewu pangapunten sangat, Manuk cocak rawa Nabi Ibrahim dicimitang piambake, terus dilandes no tang sak during waktu maklawer. Lo kok jenengan kini gue apa nih bu? Lo kan bolong puluh tahun. Den jenengan gue ini dibayang nakon. Jangan dibayangkan. Ini kan memang bolong puluh tahun keadaannya kados ke niku. Barang pun tilanda Nabi Ibrahim nyepeng berkul, Nabi Ibrahim dongat Bismillahirrahmanirrahim Dek Pendelo Copot helm Nabi Ibrahim Barang copot helm Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim ternyata merasakan sakit yang luar biasa. Banget sakit Nabi Ibrahim ngatos jumbul-jumbul karo tulung-tulung. Nabi Ibrahim kirim jumbul-jumbul karo tulung-tulung ngatain. Astu di rumah hadir. Mbeko yeah. dhisik. Lho, ora nganggo bius kok diketuk nganggo prekul, kan sakitnya luar biasa, Dek. Ya. Yeah. Allah. Ketene temen iki. Yeah. Allah, kan karo jumbul-jumbul. Banget yang sakit. Sing akhirnya telah ngutus malaikat Jibril supados mandap teng bumi ngopati Nabi Ibrahim. Barang diobati tanpa pikir panjang ternyata langsung mantun. Barang langsung mantun Nabi Ibrahim langsung kondur teng dalam. Tukin dalam. Tengah dalu. Karena Nabi Ibrahim niku pun anyar bentuk okay. Nabi Ibrahim niku terus Kepingin. Kepingin. Kepingin, aha kepingin ngetes, tapi ngone ngetes niku kali, karo ane me, hingga Siti Hajar, barang dicacal Siti Hajar kaget, karena kaget Siti Hajar tangletan Nabi Ibrahim, <coughs> ayang pabe, uh, neki koratau-taune rado na sing beda ya wak, Hah, beda ya, piye Bu? Ngene iki Pak kok ora tau tanya aku dadi krasa makles. Krasa makles. Oh iya Bu. Bapak kiki lali ora ngerti karo Bisa Bisane sliramu krasa makles jalaran aku iki wis nglakoni khitan. Khitan. Khitan sinapa Pak? Khitan kuwi Bu ngethok kulit kulup dadi kulit sing biasanya cokan ganggu wis tak ketok. Mulane sliramu dadi krasa makles. Oh. Geng-geng-geng-geng, tenangan isuk suki, Siti Acar, waro-woro. awe ngerti karo konco sing liane, Siti Acar awai bersangetan. <coughs> Bu, tak ada nih penting. ono apa, Siti Acar? ora tahu-tahu nih mau bengi aku dati krasomakles. Hah? Apa krasomakles? Shhh... Ayo coba panter ya, aku mau bengi dati krasomakles, jalanan bocah aku selaku nih hitam. <coughs> Karena ngono bojone padha ya ayo. Iya. Yeah. Yeah. Kana nu rahasia, kudu aja ngesik krungu karo wong liya. Isin sampai kok konang nang yang sanes kathok, tapi akhirnya tiang istri niku ngengken garwane kon padha khitan ealah malah kabar berita ini menyebar luas akhirnya tiang kakung tua enam podo hitan kabeh gini ku supatus nopo tujuannya hitan maklus Sing <Syikun> teleng-eleng aja makles se aku kan wae teng ajeng matur khitan iku tujuane membersihkan najis dan kotoran untuk menyempurnakan ibadahnya koma makles bahaya kuwi sampe ditakoni sing karo orang ngaji Pak ngaji karo mumpune tuku apa makles Aku ditukahne karo kiai beberapa bulan kemudian Siti Hajar hamil melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ismail alaihis. Ketika Nabi Ismail lahir, kurang lebih Nabi Ibrahim berusia 86 tahun. Disusul kemudian istri pertama, Yeniku Siti Saroh, yang sampai lama berpuluh-puluh tahun buatan Hamil, ketika Nabi Ibrahim berusia seratus tahun, Siti Saroh, bocor pertama Alhamdulillah, sakit hamil, melahirkan bayi Kakung juga diberi nama Nabi Ishak alaihis, deku secara singkat manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunia niki mula niku pun adikku kula ananda adib sakit leres-leres meneladani akhlak kanjeng nabi meneladani akhlak-akhlak para nabi datus lari ingkang al-qur'ani lari ingkang soli ingkang bekti dumateng tiang sepuh isomiku namung aku agamono sholan bongso amin allahumma amin allahumma sallu ala nabi muhammad sallu ala nabi muhammad Takon melek jam piro. Kenapa kulo delo-delo takon jam? Asline niki Pak Hasanudin niku mboten kebagian jadwale kula. Maten, awit niki kadaehe hari ini saya hanya ada jadwal pengajian. Makene niki saking ngaji takon dhe makene aku. Pundi? Sanes makene iki aku sing ngaji soko dhe aku. Ranga. Ah, saking bantar bolang. <laughs> dhur kalau ngaji teng bantar bolang sampai ke Klalain aku bantar bolang makin iki bat dluhur ngantos duki asar Alhamdulillah saking merekarika kalau pindah milikilah kedai keluar hari ini wonten ampel Gading teng beok ampel gadinge ini kok acara 17 Agustusan. Tusan aslinya Pak Haji Hasan Udinki botten kebagian jadwal ne akh akhirnya karena wis lobi-lobi dan lain sebagainya mumpuni ikan satu arah Sinang pemalang kabeh tulung diselipno ngaten niku. Sing akhirnya nge tos punti malih KB wawoni ate sae. Gini niku kepingin anda dosakan pengawasan menikot tayang barokah. Maka alhamdulillah perjuangane Pak Hasanuddin. Gini ngempalakan panjang nyun izin niku. Sing susah sangat wonten ing kecamatan. Amargi teng-tengah pandemiknya tenegi. Tapi alhamdulillah panitia begitu luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Buat semangat kali panitianya kita hari ini luar biasa. Maturnem banun sangat. lan kula nggih matur nuwun jenengan rawuh mriki tertib ngage masker lan jenengan pake hand sanitizer dugi dalem mangke cuci tangan malah kudune jangan namung cuci tangan langsung jenengan ganti baju bajune sing sampun diagem dinten iki langsung dilebetaken mesin cuci utawi tikung langsung dicuci sandamel jenengan siram Jor makis sakit istirahat, soale nopong gini gwawu tesih tengah pandemiknya tenegi, tesih teng new normal, saandegi new diganti dados adaptasi kebiasaan baru, soale new nikwartine anyar, normal gwi waras, masuh berlokdon dati wong waras anyaran. akhirnya dados niki diubah namanya adaptasi kebiasaan baru maka kula suwun kanti sangat tesi wonten shalawat shalawat ingkang mangke dilantunaken kali Asyikul Mustofa ugi wonten doa penutup wonten ing saking Bapak Ustaz Ramidi Darum, oh kucing male kucingnya balik Napa? udan Alhamdulillah tandane barokah Allahumma pun dangu sangat, mboten grimis mboten sawah tanggene kula tapi hari ini pandongane panjenengan muga muka Bapak Hasanudin Ibu Itsa keluarga sehat panjang yuswa amin diparingi sehat panjang yuswa yuswa manfaat barokah zuriya ingkang saleh lan salihah tetes keluarga sakinah mawaddah warahmah ate kula adib dados lare ingkang saleh lare ingkang mendhem junjung durtiang sepuh dados lare ingkang alqurani miguna nembang ngagem agama menasa insyaallahumma kita semadhi pun tetepaken islame ditetepaken imane ditambahi ihsane husnul khatimah pungkasane amin allahumma amin allahumma langsung kanti tertib rumiin duduk dulu karena sama ke doa langsung dipun imami kalian bapak Ustadz Ramiti Sumongo Salu ala Nabi Muhammad Salu ala Nabi Muhammad Saking kau ulos doyo kelepatan nyenaking pangapunten Usikum wa nafsi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Takubbalallahu minna wa minkum Doa saking Papa Ustadz Ramiti Sumongga, selalu ala Nabi Muhammad.